Latihan pidato yang kedua yaitu akan disampaikan oleh Saudara Abdul Jamil. Kepada Saudara Abdul Jamil, waktu dan tempat saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali washabi ajmain. Amma ba'd. Ingkang tansah kula takdimaken pengasuh so penasehat Pondok Pesantren Rodotut Talibin Ingkang kula hormati Bapak Dewan Pertimbangan Lurah, Bapak Lurah lan Bapak Wakil Lurah lan sedaya Bapak-bapak pengurus. Mboten kesupen sedaya rencan-rencang santri ingkang kulo hormati ugi. Sepindah monggo kita ngrasakaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita pinten-pinten kenikmatan lan saget kumpul wonten ing aula ingkang penuh barokah niki. Amin wa amin. Kaping kali pun selawat serta salam kau juga tumatang baginda kita Nabi Agung Muhammad <tuh> Sallallahu Alaihi Wasallam. Lan muki muki kita berikan untuk syafaat ibu nuan yang nyamil Amin. Allahumma amin. Konaa. Ah. Konaa ah niku sifat neriman yang dalam no mawon. Neriman dalam panganan lan lia liane. Contohnya ini kau kang adi barbel. Kang Kang Adip berbul ni ku kang kekang iwak iwa lawo nu bebek. Kang Adip berbul ni ku moh, yalu malah tempe. Mergo perotak ini akeh, mergo tinggo barbulan bin ku wajar ini. Tadu ni ku, Kang Adip nu, contohnya Kang Adip nu nga malah kek ngilmu kona ahnriman, yang dalam nama pemawon. Kayak nah, contohnya Makolah, yang pun, Ing dalam yakun, ing dalem nalikane ora ditemu apa perkara, tur itu kang arepake sira ing ma, fa'arit mongko siro sira ma maeng perkara yakunu sing ana apa ma. Lah, intine niku kita sedoyo kudu riman dalam menapa mawon sing dikersakake Gusti Allah. Gak usah njaluk neka-neka, gak usah njaluk aneh-aneh pokoke. Cekap semanten atur kula mbile wonten kene pun. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.